Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam ya guys. Selamat malam nih, wis bar maghrib nih, selamat malam. Ini rencananya harus bakar-bakar guys, ini anak-anak kayak Mbak Ana, Mas Agus, Dek Apis, wis do nglumpuk, Pak Su karo Dek Apis ki wis ning nggone Mas Lalimantan. Do mulai cetik geni, maksudnya ki sing dienggo bakar-bakar wis dipersiapkan ngono ki lho guys. Wis mulai di siapno, engko nek tenaga-tenaga rene wis karek bakar, genine wis siap ngono ki lho guys. Mbak Ana wis rene karo Mas Agus. Dindah. Duh kok lho, lah Dek Isna barang do ning kene iki, Mang. Tik iki sapa, Dok? Lah kenapa? Loh, lah yo kenapa, Tik? Loh. Walah. Tik iki anak sampean ruwae. Ayo disusul habis. Putang digawekno mie apa ning kene tak tari ra. Gak wangi. Kingko yo melok iki, yang kunil-kunil iki yo tetep melok kingko. Lah kenapa? Ora, Dik. Ndang derek Mbak Ana kae, derek Mbak Ana. Gendang tang ora ketang sediluk lah. Melok anu ngene gendinan ora. Ora wong genine iki ning adah roti. Ayo. Endi ayahe habis wis rono? Nganu kowe kon ning kene mbek adik ngono, sing ayam mbek buem niliki. Aku pengen apa turu kene. Acil melok. Acil melok cepu. Oh. Mboten nggih, Dik. Wis nang nderek Mbak Ana kae, nang nderek Mbak Ana. Lah piye mbek Mama? Ora gare. Wong pitek iki polahe kaya ngono iki. Endi ayahe wis rono? Wis. Ya rono. Susul dilok. Anake diurusi sik, dikek mangan sik. Heleh kowe iki nek mamak bareng ning kono kok. Awas lho, Le. Sik, mandek sik. Nek motor. Yo, awas. Alah. Awas. Waduh. Lah sing tukang bakar. Lah ya habis ngono sapa yo rene. Lah endi wonge? Lah ndelene warung. Lah kok rek bakar siji tok, Mas. Nunjukin ae. Nek nyate aja iki ndokno rono kok nek kobong. Apane? Sunduke. Walah yo iso Kok ndak? Ya kobong sunduke. Tenan Mbah Pomo. Sunduke kobong. Aduh kalah kobong dikandani. Aku wis ngomong Ngomong nak. Jane kamban ya nganune. Iya, jane jit. Kamban nek alah mbak iki lho. Ewak iki grembreng lah ngono lho. Walik. Gak diwalik. Ya. Tenang jit. Wayahe nyate. Kamban Mas nek gawe nganu. Iya. Ngono jelukane. Iya. Sing marung ki kono parote kene. Sing marung kono genine. Pindah kuwi. Iki lho sing marung iki genine. Iki pindah kene. Wedi lho. Kowe di sing awas lho. Ora iso. Panas lho, Mbak. Mas Haji ke. Alah yo banget terus. Oh, traler sunduke delokno manggang teh. Ya loro-loro nae. Telasna Mas, warteg wis wareg. Aku wis kok entek tolong hujan wis aku. Aku wis wareg tenan, Jas. Waduh sate guys. Pak Sumbu ping telu. Indo. Mbok pindo? Halah semua guys. Bareng-bareng Ora ketang ora nek tomate lah ya wis. Oh enak sambel sak meneh entek. Pokoke aku Ajis Mbah Pomo iki nek angger ning pawon iki urung ngantek do guwa bias. Dodoyan sambel kok. Nek pas bareng-bareng
Lek Pri, Pri. tambah Mas Danu, Pak Tetep Su. ruang. Lek Wartono gak Iya, kuat gak kuat kuat. Wartono. Tapi sing kuat mangane ya kuwi. Mas Danu lek beri. Mas Danu, Lek Pri, Pak Su, Sing Mas kuat Ajis, pedes. Mbah Rono. Rono wis kuwi. Dokok-dokok. Sambilan Kayak- Wartono gak Gak patek pegat tuh Pokoknya- mangane lah wong gak Gak ngeges. nganu banget Gak mangane terlalu. wae samono ae. Kayak masak itu enggak. Ayo ngomong Pokoknya mangan sambel ki nek kupinge urung bengong ki urung lega. Urung mandek. Iya. makanya sambel ya Pak Guna. Dadak ndak mesen mek termasuk Wah, potong enak, apa. Anu kayak sambel mek. Pugel. Gimana soalnya gung roh trike guys. Gawe ini. Mbak Betul, Ana betul, teko betul, lagi betul. dadi kabeh. Mbak Ana kulino bakar. Kulo bakar. Ini malah ora tahu. Rasane trek ngene iki malah gitu. Acara-acara. Aku Agus ning kono ki sing bakar ya ndek tok iki sing mangan sekwalan. Sing Bahkan Mbak Ana toh. Ya, enggak dia duwe tempat gawa ngono kae. iya. Kan sedenge Wong papat apa pira sing bakar ndek tok lho sing mangan wis kualak wis. Mbak Ana spesialis makan Tenang. makan. Sing mangan sing walan. Eh? Malah sing mangan sing walan. Iya, sing mangan sing walan wis do mblenger padahal ndek isih gak doyan, tapi nek kon bakar-bakar yo. Ya Mbak Ana bilang. Yo gak doyan nek kok sapi kok. Tapi segala apa iwak nilai, iwak apa iki kan. kuwi greges nek kon masak kuwi. Tapi gak gelem ndek. Seneng bakar. Wong aku ning kono mangan ape ndek dibakarno. Morong tel keluarga. Iya. Es kuat bis. Coba Mas. Lah. Terus Pak ngomong. Es kuat. Awan es kuwut, esok es apa jeruk. Bengi es kuwut neh. Lah iya. Ayo Mbak Ana ngene. Ndang, dino iki geser pokoke mbateh ning kene iki. tapi warga aku tapi sana ya. Es kuat burus. Dari ibu pengen loro. Dino wae man ning kene. Yo gak enak. Piye-piye? Apa? Nyuwun apa? Permen. Iki em sakit. Permen relaksan ya? Enak ya, Dek? Ben pedes iki yo. Mama, enak ya? Mbak Kok Koko. ada mate gak ya? Ngono di. Halo Raya. Iya tuh Basar Raya. Nyala permen gitu ya? Permen, enak permen ini. Permen apa? Milik kita. Belum. Iya. Mbak Pomo Oh, suwenang. berarti ya iku sing dhisik. Suwenang iki wae. Iya, ya awan. Amit. Katanya kalau kan dari situ baru. Sarapan. Sing ape ndelok barungan, guys, kae wis diegere. Mama malah urung mandi oleh. Dinda Ibu pundhutna gula Dek ning warung wis tak pesen. Karek njipuk ning gone Mbak Rum 4 kilo. Nggih. Parani karo dihabis karo nggo dhuwit. Nek mau tante ki wis kok kono, aku wis dipesenno 4 kilo. Kan mbak es krim ya. Heeh. Walah kuwi sosis apa-apa rek koyo ngono kuwi. Wis mandek kok kono, Mang. Kok kono. Lha lha wis entuk sosis e. Kau kono kaitan. Metu mandian berarti. Oh, enggak. Enak dalane berarti kene. Enak. Kayak dalan. Tiga iya. Mobil-mobil ku lho kok iso lewat ngono batinku. Panggungnya jembar lah yo ngene sih teh. Ya kan kuwi anu posisine omah barang rontok ngene. Duwe latar jembar. Iya, kuwi ndek latar kok. Cara panggungnya entuk separo ning latare dhewe iki wis. Heeh. Lah terus ngarepe nggone lekten kuwi Dek yo. Heeh. Enak posisi Ora enak iki omahe. gak enak omahe. Walah bakule wis. Ndelok. Nah, iki kan Kesek le mama aja ape anu kok tumbas gula. enggak ditata, Mang. Tante barang itu sudah anu kok engko pebo awan sini. Kayak untuk tonjokan yo. Kan ya. Rakyat berarti gak Gak. gak ditonjok. Cek mama nyuwun minta. Beneke koyo ngono kae lho wis. Enggak ditata. Ayo. Dek bengi krawitan ditoprakno. Aku
Aku pas mulai sing Terus- dene do ning kene dibadi. Iki mang iki engko barungan, engko bengi mungkin ae kadroh karo pengajian. Karena barengane bengi ya malah walah mandis. Ayo, pilih Rino paling bocah iki numpak jaran ku. Kali. Iki ayam le. Yo. Iki wis ning kene iki. Kok gak erah lagi sih. Lho lah gak apa gak diumbahno? Ya ape diyupno. Masa gue ape jawab. Ape parkir ya? Enggak aku lah tutup. Ning Lah wong bodoh kok. ning ndi ning Ulung ah? Bodoh-bodoh. Ya, lah gak pesen Mas Yanto ae ning Solo. Ya wong. Lah ditelepon ae. Ya. Besok yo Minggu. Ayo. Cara buka ya Senin iki. Panase kok ngene ya. Ki manggone anak-anak ndak sido ngabuk Mas. Gak ya? Lah ya, kon Sabtu lah bodo-bodo kok ngabuk Mas, aku yo ngono. Iyalah, iki lho Ayo. jodoh bakari sate. Bodo-bodo kok ngabuk. Barungan. Teman-teman panas Iya. kayak ngene guys, cetar. Kayak gak jam berapa? Jam 10. Suwon Mas Yo iki. jam 10 apa? Apanya wangi mendarat terolah. Jadi apa itu sepatu, apa sih kiri? Engko berekreasi misan ae ya. Kok ning anu bapangan mbek mama ndak mosok mama ora mbok jak. Sing numbasno sapa? Sepatu sampai tas ngono. Iya. Jadi tasnya jak apik. Sok selapan. Lah iki mang aku iki mang sepasare. Nggone kuwi Mas ngono kuwi. Ambek nonjok yo ora nonjok nang Ki kene HP-mu aku. lho. Ora oleh. Ora mendarat rono, Lah wis mendarat edan kulon, ra ngetan. barungan rek. Waduh, iya. Ndek bengi jam mulai kudu moh ae kudu turu Jane ngetan. kene ae. Etan omah nonjok, kulon omah pasaran lho, wis ra ngetan ra Lah kulon. etan omah ning ngene sapa? Andinge puji ku lho. Anding di omah waduk ngulon berarti. Juga emang. Aku ndak entuk ndere yo ora. Sepatu sing model piye ke sekolah apa engko? Atuh sekolah rekreasi juk sok tanggal 17 kok. Enggak tasnya gak? Tasnya iya pernah. Sepatu tok ae. Tase jere sapi. Sepatu tok engko ditumbasno mama engko. Ndak anu ndak ndang jupuk gula ndak, Pin. Mbek dihabis. Nanti Tak kon jupukno gula ning Mbak Sum ki lho wis pesen Dik, Mang. Ning Pira warung. kulon iki. 16,5. Ning kono lho, mesti kacek. Aku tuku 17 tapi kok Indomaret. Tas tuh kalau sing biasa nggo sekolah ngaji. Biasa. Iya sing murah. Lah nek trimo ngono kuwi nggone dinda kuwi akeh. cilik nek Oh iya ya cah tas wedok. ya tuku tas nggo ngaji. Iya kok nggo tuku tas sampai sepatu. Nek gak tekokno ning online kula din sing 20.000-an ngono iki lho. Golekno Kak ning online Kak. Apik iki. Ning online ki biasanya 30 sak. Tas lope ya kowe. Tak dasi topi sabuk wis. Aja nduangak ngono le. Sini. Lek mek gak sida sarapan Gus. Lho, lho ning omah ya emang tak nget. Aku yo gak masak Mas. Termasak ndek iki kaya. Lah wis kene anak dek sana sambel nek gelem nget-nget apa ning kulkas yo panganan tok iwak-iwak. Ndek ngan nyadran barang tak Kangkang apa? plang-plung. Kae nek mbek dulure lanang wis. Lho kuwi gak usah mbok oceki. Ora apa-apa iki mbok pangan. Mesti kon idak-idak ngono kuwi. Tenan. SD iki kok enak nggo ida. Anu kumut to. Kuwi ra usah tak Mbok. Aku nek karane kecut. Yo sprit Mas kecute iki. Iya entar Antara sprite kok. campur enak. Gak ada. kene. Aku malah pengen es buah bengkel kuwi lho jane kan ndek mbeni. Wak Huti suwe. Wih, nu es. Suwe ra tau dodol wi. 2.500. Kok isih adol kok ora. Wis gak Wak bagus. Suti ra bakul. Mbak Lina ning kene kae gak bagus. Sepatu sak selope wis sepatu ambek tas. Tas ngaji ya. Empun le kok mbok emut ae le. Tas ngaji. Ket Mas. Kole ngak kene. Bu, wis nek mainan kok ae nek karo budal. Mam, Engko mainan ku nyuwun Mbah Kong ku tukokno mainan ku ya. mainan apa?
Wes kae jatah pokoke ngerene mbek dulur wedok wis ngono kuwi. Tugas mainan apa? Gak blur ya video. Gak kena panas. Ya, Tugas mainan. bersih. Panas ndang mana. Lah iya, jam 11 panas kok ngene. Cara ngapuk ngono paling malah wis walah. Tenan ya. Aku ngene, cara sesuk ngabuk lah aku prei Mas putuku ngajak ndelok barungan kok. Jane ngene gak. Panase kok ngene. Telepon dhek ya ora gigit lho, Dang. Lho, lah nek gak tak omongi bingung Lah hidup sing kok. aku lah ya wayah nonjok, wayah sepasaran wis. Lah nek gelem ning kene dhewe ngono, ya le ibu men mendarat. Lah pe apa wong mendarat ya mene ya Ya wis. wis ya ini. Jangan betul. Nggon nyuwun kok kula. Mainan apa lah sing sampe dituku tumbas jajan ae le. Gak satu kepelendungan. Tajak dulu, Mek. Gak satu mbas pelendungan. Dhuwitku mau mbok gawa lho ya. Aku lho wong turu ngantuk-ngantuk kei dhuwit ndek yo. Mbok kalongi. Urung tok akhir kalong. Bayaran, guys. Ini Pak Su, alhamdulillahirabbil alamin. 200 ndak. Kole entuk rezeki, guys. Dibagi piro ki aku ki? Walah 100. Alhamdulillahirabbil alamin. Bagi 400, guys. Alhamdulillah, rabbil alamin. Apa nih? Ya PM loh. Nek entuk nek duwe ngono kuwi lho apa ngono kuwi? Tulisane tas ngaji anak laki-laki TK. Ya online oke benar. Nek sepatu aja, sepatu online engko ora iso murah-murah. ngono. Sepatu gak iso njajal engko. Ngoben milah dhewe. Nek sepatu cara online ndek nek mula sampai tak online no, tapi ki aku mamang kok ukuran sikil. Lah iya mangkane kuwi. Karo baran kok ngene Jesi iki. Ngono. Iya. Ya, tas nduri. Lho, ya tas yo cangklungan Dik, mosok dicangking kok, Din. Ya pas sampai tak sampai. Lanang iki Dik iki. Nek cewek yo Nek cewek yo gelang sarane mung akeh. Yo nerose kok ning sawi. dhewe iki dindang nek papat mbah 5 sing gak dienggo kuwi. Sepatu barang kecul ditumbasno ibu, rong raket kuwi wis Ora cinta. nganggo sing kok ngene ibu, tase lah yo ngono yo. Lah piye wong dikeki HP dhewe Dik? Bukune panjang. Kalau dikantong enggak. Kuwi jek piye? Sing ngono kuwi iki. Sing tas ngaji. Sing sing kanggo nggo ngaji barang, Dik. Lah ngene iki lho. Oke. Sing ana gambar anak ngaji. Nah, itu. Engko bareng anu Dik Sa, Mbak Kakak Sa karonan sapa kuwi? Dik Naya. Engko bareng-bareng le do ndelok barungan nggih. Dik Ara. Dik Dipa, Mas Rapa. Walah akeh wis engko barengane wis. Apa nih dibelek? Sing endi? Sing kene ya. Yang masjid kene. Wedhuse piro, Mas? Wedhuse 16. 14, wedhuse 14, sapine loro. Kok urung bar ya Mas ya ini ya? Lho kok urung enek ndum-nduman rene ngono lho. TikTok larang iki. Antara gagang ambek kene iki ora manggon pisan. Lho tinggo ngoreng rek musere kak yo. Bianteng pesok tak guak ning kali. Sing badok iki ngene. Sing ngono mbok dipaku. Mau dipaku yo bakoh neh kok ngono. Alah, paku apane wong wis kadung cara ndase ora kantil kok. Dipaku. Lah mbak anak iki manasi. Apa sing mbok panasi iki, Dok? Jeroan, anak botok, otok-otok kuwi yo ijek. Terus sayur lodeh yo ijek, pokoke bekakas ning kulkas iki. Tak kon ngentekno sik iki. Aku ki Jawaku yo pengen ku ki mie goreng karo sawi. Ngono, tapi
Kene iki. Lah bakule rayeng lho. Telepon ya. Duh gak menyang. Mbak Nik ora menyang. Enak ning Mam. 24 jam nek kono bakul. Lah ning kene iki anggere apa sithik wis ra menyang iki Mbak Nik iki. Rai rong Kono ya dino. menyang. Kaji ya memang nyawa. Lah iya. Ning kene ya sapa enek ning kulkas kuwi. Karena dikek sawi enak ya. Yang ngono ndi nek golek nek ra. Kuwi sayur-sayur lodeh, iwake sing ning dhuwur freezer ngene ya enek. Sing ning ijo mengan. Iya, kuwi ya iwak, ngisor kuwi ya sing dodo-dodo kuwi ya ndek turahan pas nyadran kaya iwak. Ndek iki sedina wis mangan iwak, aku nematen sampe apa sing panganan sing tak enak tak pangan iki aku nyambel aku ndek esuk gregeten. Nyambel tapi gak tak lombok abang. Blenger ya aku tak lombok abang. Iki sambel panggang iki. Kuwi tak nget ndek esuk mang. Karak siji kuwi. Tak nggo sarapan saurunge nyambel ki aku sarapan mbek kuwi. Terus Pak teko. Jeruan moh, bothok klanding enek urange. Bingung aku ya, terus tak sambelno lombok tok kuwi. Anggek gelem sarapan wonge. Jangan tonjokan enek iwake yo moh lho gak jengkel terus ana Pak. Pakmu ya kagak ana tahu. Lah tahu mentah senen dipenyeti ngono kuwi Dek. Biasane ning kulkas iki tapi tak nggo kering kae aku, iku tak kering. Alah ben ono pakmu nek mangan mbek sambel kuwi engko gelem wong lawuh kerupuk. Wong panganan apa-apa enek ya moh. Kae. Iso tiba mangan iki kok pangan tak endang wis. Lah yo. Lah aku tare yo niatku ki gak masak lho wong panganan sing kono ora nang dipangan-pangan malah sing ora enak tak goleki. Sing dimasak gak yo weman. Iwake mbok elokno ora sing ning dhuwur. Gak, kuwi ayam goreng loro ngono. Iya. Lah kok sambal sing. Lah yo. Engko tak ubah ben tiga mangan habis sing ngono. Heeh. Kok tonjokan ki mendino entuk lho guys wong duwe gawe iki ning kene jan walah. Saiki enek, sesuk enek. Pokoke wis menyala tenan wong digawe saiki. Ora ngatan ya sunah. Sasine besar ya. Lek wong bayi barang Deni bojone lahiran iki. Tak krungu. Sapa? Deni, Mas Deni. Yeni, Deni. Deni. Tapi ora sepasaran, termo ke kantok ngene wong dhek kan urung dadi nganten kuwi. Mben digedhekno.